kon jejane yen prangkaton mencoron aduh wiragane sing awangkan ambodene yen basengut limbuh patut nyoto jatmi komra hati aduh lestari yo kan le lopesa sarimo nadyan kepasane kalingan kodok saembar iman kaya wis koncatan rasa sengsem ning atiku bacaane sarwa asih rupa tenku tansah kuwur lumayan amun ning meneh ora? ora gak ora sarung mabur apa ora iso aku nek sarung ora apal ya apa ya iki terusan Ayo apa? Pengake berarti ki kowe wis nembang. ya wis ganti kowe saiki Kang Oke. Aku ki nek ora sing apa jenenge? Ora sik nyemek-nyemek ora gelem aku. Mah. Bu Wahyu. Apa ya anune ya? Jineman. Bu Wahyu nganu nyepeng mik. Mik. Ayo. Ji, nggih pripun Pak? Mas Dalang. Anu. Kata nembang, nyekar. Ajeng jineman apa? Manut. Lho kok manut? Napa ya? Napa? Kula nggih nderek mriku pun. Sing rada dawa. Gladek glinding. Glathik glinding. Kedawan mboten niku? Mboten ngertos pinten riyen. Dereng kula ukur rek. Tak ukur wis ngerti. Karena mungsuhe iso nampani ora, yo. Nggih, mboten apa-apa niku gathik glinding niku nggih. Sip. Seneng aku iki iso bubuk aku bare iki. Kinupita kangku sampun Sampun. Nggih, matur nuwun Bu Wahyu wis. Sami-sami. Apik banget suwantene Mas. Sok diteritapi. Saiki ganti Bagong.
Oke, nah aku nek ora sing semi-semi rock ora gelem aku. Pokoke waduh kerduse metu kae. Lah. Wah ya aku bingung aku nek kon milih lagu ngene iki. Wah, nah aku ya tetep idolaku sepanjang masa. Siapa? Bu Prasno lah, sapa meneh wae lebih dari surga iku iki padake. Anu nyepeng mic. Ora mengobong menyan wae ayo. Pun niki nyekel mic. Pripun Mas Dalang? Nembang nggih. Nggih. Mbang apa? Nah aku nek Bu Prasno mboten jumeneng mboten wah. Ana sing kurang nek ora jumeneng iki. Kudu dimusuhke karo sing ngebosi malam iki. Wes ora aku ora madang kok. Wong prihatin. Ayo ngadeg. Hmm. Kowe iki bathine akeh bengi iki. Bathine akeh. Ngadeg. Wah ya. Wah ya. Ayo upane ning njaba ki mau. Upa. Ya aja ndak. Tidak baik. Wah ya kesel kok ket mau ngrebat. Saya jenenge yo berang-berang dina bladhek kowe. Mulane saiki terus ngebosi. Mobil anyar. Ora ngono kuwi mobile sapa sih anyar? Kualat lho wele. Ambulan apa? Maksud Lho kowe dudu aku lho sing muni. Mbok sing apik. ora putih kok. Bengi iki kudu ngajeni aku. Apa ngajeni wong tok cowok. Sing ngebosi ya iki malam ini. Bos gitu. Bos. Ya. Apa, Nduk? Amplopku tulisane I love you to. Heeh, men khusus kowe tak love you. Wah. Ayo pisan-pisan yo ngrasake sing tuwa kok ngene. Yuk tenan kuwi. Ora ngapusi aku yuk. Biasane ngrasake sing tuwa ora sing enom terus ya. Ora ngrasake le omong-omongan sak pejagong ngono lho. Oh, lah tak kira nek. Kan nembang apa? Apa sing anu sing gumyak-gumyak, Om? Apa? Lho, liwung. Aja liwung ora duwet yo. Liwung mboten duwe. Mboten duwe. Eh? Oh bener itu. Mendem. Aja ya, ora ana Mendem sakit edokan. rindu ya ora iso, rada kempling. Wah, iki sip rondo kempreng ya sip. Kuwi wae. Lah, nggih. Ya wis gleleng ora iso. Penontonnya alhamdulillah awet, Mas. Wah, nggih alhamdulillah. Wong ketrima ki serasa dimereni ya. Ora. Bukan Nggih. hari. Ini sing mayang aku mesti entek terusan. Ini ya gandeng sing mayang ki wae lah ya penontonnya elok tenan. Seneng. Wah, alhamdulillah sih rame banget boleh ya, Om. ya. Rame kok. Sing Iki kathah. matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Wah, Cen. Pokoke sinau terus. Ini bab Antawacana dolan ngambah. Wah, nggih. Bab sabet Bab nang ngambah. nambah. Anu sakit wayang Ngambah. lakon Ngambah. naskah Ngambah. wah Pokoknya nek utang ning nggonku ngono. Kowe bejo kok kae oh, glelengmu lho. Oh iya yu. Ndase sapa-sapa to idak. Ya ora ndas. Ya saiki ngidak nggon musike. Yo to kurang ajar to. Ora apa-apa. Rondo kempling, Mas. Rondo Iya, priya? Mas. Pon. Nggih, sampun. Apa Mas meneh? Geng. Woi, sik tekan apa meneh tetep tak tambahi no. Ora sah wis. Wah, ora mesti tekan apa meneh no wis. Karo saiki karo apa ya? Aku wis wae. Weh, pisan meneh kok. Waedan iki. Karo Mbak Ayu. Alah. Oh. Setuju napa mboten, Pak? Lho niku setuju, Om. Mbok golek pasangan liyane. Iya wong loro wis ora lucu. Ora lucu kok. Oh.
Oh, kae. Tetep kok gawe lucu ya. Heeh, tetep kon gawe lucu. Ya golek imbuhan Bu kene. Ya Mbak Ayu. Lah apa arep nembang apa? Lagunya apa? Lagune apa ya? Apa padu wae? Ya aja. Aja. Ngene padu soalnya nesu tenan ya kae Mas. Heeh. Nek nesu lemangan akeh wiji kom barang katut kepangan. Angel ya dadi dagelane angel. Angel. Ya apa? Apa? Sing iso dienggo duet. Mister Mendem ya? Ya, wis Mister Nes, Mendem golek ya. catatan nih, Nes. Dek Agnes, Walah, cintaku, sayangku. waduh. Apa? Ora Weh. mlayu kaya nek kowe ngajari anake cintaku sayangku kae lho. Rak ning ngono ki. Terus Mbak ya, Mbak, terus. Lati iki beda. Jan kok tak akoni. Atik Mister Mendem. Wah, nganggo iPhone. Ndi yo, oke yo jase Oke. dicabut nek rampung. Cabut sik. Oke tak demoke. Siap. Aku tak melu nek kon demek kowe. Aja. Kowe demok sik temon kae wae. Sik endi? Temon. Sik endi kowe? Ya. Mister Mendem. Ya. Wis sepi banget lho ya. Urung mari apa piye? Wis mari ya Mister Mendem. Iki gara-gara aku ora tau mendem kuru to isan. Heeh. Ya meneh men lemu. Aja. Yo, wis sepi yo. Yo, Mister Mendem. Yuk, Mister Mendem. Gebrak. Pun Mas. Ya, sampun. Wis pone. Wong meneh to. Ora wis nek iki. Wis. Wis. Angel isan. Wis Pun ya. nggih. Lho, Wis. Wis mari kok. Dah wis mari, wis ra mendem. Wis mari, Mendeme ora mendeme apik. wis mari. Ora Mendem sah. apa nih? Ora wedokan wis ra mendem aku. Mendem wedokan. Ora, wis ora sah. Siji wae wis cukup ya ta. heeh, mendem-mendeman karo Mbak Agnes. Ora siji wae. Alah. Ben sakinah mawaddah warahmah. Walah. Tambahin Toto mendeme TV mboten tentrem. Pak, Bu. Ora Ya, sah ya. wis. Oh, kowe. Kowe tak Golek. ajar lho. Iki Jelek wis golek tambahan. tambahan apa sing nambahi sapa? Ya. Gajul apa? Tambah edan. Oh, edan wae, kowe ku edan. Wis ya. Oh, karo latihan. Ora, aku biar arep. Latihan dadi bintang tamu. Oh, aku nara rombak kantong ora cocok kowe. Wis ya. Nggih. Nggih, pun. Latihan wirang. Wis gek munggah wis kowe iki. Megal-megal. Kok cilik-cilik kae. Ya ora apa-apa, cilik irunge cilik kok. Wah, jan gayeng tenan iki. Aku nek dadut-dadut ngene iki seneng banget aku. Lah iki apa ya? Pisan meneh lah. Oh, genep-genep. Oh, kembang rawe. Kembang rawe wong telu. Sinten mawon kembang rawe niki? Oh, kabeh. Kur berarti. Napa kembang rawe napa ninggal katresnan? Oh, kembang rawe. Napa kembang kadil? Oh ya, jaluke ninggal katresnan Mbak Agnes ku ndak nesu meneh, ku ndak kaya mau meneh. Heeh, medeni wong e. Ninggal katresnane yo jumeneng no. Niki kalih sinten mawon? Kalih Oriza. Mbak Risa, Mbak Saras, terus karo Mae. Ale, wah, siji loro telu papat. Wis. Pas wisan. Tambah Mamat. Malah gayung lho kuwi kon joget ngarep dhewe. Ya, yo.
Wis. Ben Wis, kok neng- ketularan Mas. Neng Kes. transit iki wis. Min. Enggal katresnan iki. Ya matur sembah nuwun aja. Ninggal katresnan jan waduh. Josnan. Wah, bajing loncat. Bajinge wis ditembak. Anu Pak, bajinge pun kula bedhil wau mboten saged mlumpat. Pun kula buru waunan. Der. Pak Der. Pun tak der ngoten menan. Pripun niki? Nah, wis. Kosek. Waduh. Apa? Semar. Bapak ki lho wis nek wis kaya ngono kae mengko lemahe wis bongkah kene. Lemahe iso tekok jero banget. Nek wis ngono kae wis kepuyuh wae tetep dompolke nang kono kuwi kok, Gong. Apa ya? Oh ngebrok. Ya wis ngono kae nek wis madhep karo bendarane wis ngono kae. Lah kepiye? Ya disebani wae kae ditutke mesakake bapak ngono. Ndoprok dhewe ngono kae kok nek anu bareng ana apa-apa malah ra ono sing nulungi ora ngerti. Kae bareng karo Ndara Ayu Wara Sembadra karo Ndara Wara Sri Kandi. Kepareng rawuh ning Kesatrian Tanjung. Ayo do mangkat suwan. Heeh, diplayoni wae. Heeh, diplayoni wae biasane. Aku bingung lah arep padadane apa. Ya wis kek ayo Pak kek ayo Pak. Tengah telu pisan. Heeh. Duh jimat sesemban kula. Kanjeng Ibu. Rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumengkeming pangabekti. Ibu, jenengan sing gadah satriyan kok jenengan teng mriki mboten teng mriki Ndara. Surat dadi ngopo? Putraku ngger wong bagus
ngaturake pabekti banget tak tampa dadeke teguh kayuwananipun ibu. Pangestuku wae tampan ana Ger. Nuwun kapundi ndadosaken jimat paribeh Ibu Sri Kandi. Kula ngaturaken sumengkeming pangabekti. Bat ya Ger. Wis tak tampa karya bombonge penggali. Pangestunipun Ibu wae gage tumantu marang jeneng sira ya Ger. Nun nggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula Ibu. Blegagag uga sak dulita. Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Sri Kandi. Kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti. Iya Kakang Semar wis tak tampa nanging tiba padha-padha. Kakang Semar wis tak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Ayu kakalipun kula ngaturaken sungkem pangabekti. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Putri. Sungkem kula Ndara Ayu. Punakawan Kaneng Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Kaneng Petruk Bagong tak tampa Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Kepareng rawuh wonten kesatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Yo Ger. Rawuhipun Ibu kejaba pos kapang marang putraku. Yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpena. Imbake marang jeneng sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya leleden ana sak tengahing bengawan nanging kedah tak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kapracendang Angka Wijaya. Bareng Ibu wungu sare nganti gragapan rasaku tumulipun Ibu nganti marang Ibu moyo diajeng para Sri Kandi iki prapta ning Tanjung Anom. Kowe kawitadaning putraku Abimanyu Ger, Abimanyu. Ibu, paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Iya Ger, iya. Syukur yen mangkono nanging jejering Ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae mulang-mulang Ger, Kakang Semar. Rening panjenengan kuwi disepuke mungguh sing dadi pangimpenku iki. Mawa pralampita apa Kakang? Ndara Ayu, kula kinten niki kok leres. Niki sasmita. Kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah sami prayitna lan surtiti ngati-ati lho niki Ndara Putri. Miat langening ngalanggiwan aklar pandamoncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasur lan pajaring purnaming kekono dasari mongso katiga dadak sekolah praptani Dyan Arjuna karya kagiating kalih. Boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ibune kulup diajeng Sembadra pun Kakang Kang Prapta. Bekti kula kanca pangeran. Iya Sri Kandi wis tak tampa duh Kanjeng Rama. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Abimanyu. Sira ngaturke pangabekti wis tak tampa. Malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama, sanget andadosaken kagiating manah lalabetan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah ya.
kabeh merga seka lekasmu pakartimu kang wis ngorek-orek nyiprati lerah letuh gawe wirang marang wong tuamu mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki tampanana Abimanyu. Tobat. Duh Hyang Agung, iki kepiye kok Abimanyu malah dijembalani tobat. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae ayo ditututi. Kanjeng Rama, dosa lan lepat kula menapa? Ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan. Nadyan kapejawana kula boten badhe silak, nanging dosa lan lepat kula menapa Rama Abimanyu. Dosamu tok kempit tok indit. Rumangsaku Arjuna ora nate mulang anak supaya nyolong jupuk, nanging jebul lala gedhoanmu wani tumindak culika. Wani dusta jamus kalimasada. Aduh Rama, kula malah boten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak, rasah umbi. Pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa basan ilang-ilangan ndok siji. Adile mung kudu tak ajar nyoh iki tampanana Abimanyu. Tobat. Tobat. Panjenengan menika dos pundi? Kan mono-toho mula saha karo anak sakeleme dhewe. Tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi. Kowe aja melu-melu perkara iki. Kowe rasah melu-melu. Boten kok melu-melu. Abimanyu niku nggih anak kula bocah ora dosa ora ngerti apa-apa kok diajar kula sing mboten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono punjung keplan tampanono.
Aja nganti ngribeti kepeksa tak lepasi jemparing tamparana Sri Kandi. Anakku Nger, dimula sora karo bapakmu nganti kutah lutir. Ibu, kula inggih mboten ngertos lepat kula menika napa. Iya, ibu ya percaya wis ayo Nger. Alu wong sumingkir saka papan kene Nger Abimanyu. Gatotkaca inggih paman, kula aturi emut. Ampun ngantos nuruti dhateng kebrananing kalih Dimas Abimanyu menika mboten lepat. Abimanyu cetha luput wis gawe wirange wong tuwa mboten. Supados gamblang kula aturi nengga Dimas Antasena Gatotkaca. Kowe ora sah melu perkara iki, ora sah melu-melu malah tak katutke dosamu sisan nyoh tampanana. Gunjang kancing langit kelap-kelap lira kincang resang mawe kandru Ngilahin Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg brahmana ing pertapan Widara Payung kene. Inggih Peremban, namung keparenga nyuwun pirsa lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha iku. Ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada. Ingkang dayane bisa mbabar katentreman. Oh inggih. Yen mekaten kula tetep badhe nderek paduka Peremban. Ya, jeneng sira mesti wae bakal tak kanthi
tansah ndak kanthi omong sumene sawetara merga saka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu. Kedadak praptanipun Sang Dyah Hayuwara Sembadra ingkang nganthi putra Dyan Angkawijaya. Riyen ingkang rawuh menika setunggaling wanita kaliyan nem-neman bagus. Sinten nggih paduka Raden Ayu? Penemban yen tangku marang aku Wara Sembadra lan iki anakku Abimanyu. Mekaten. Lah wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan mriki? Penemban ya merga saka sengkiringing bapakne bocah iki nganti anakku Abimanyu iki ora luput dicempalani nganti kaya ngene. Mula aku trimo mlayu Penemban. Malah iki kepasan yoga ngadut dene aku ketemu sawijining pendhita kaya paduka Penemban iki. Liana aku nunut ngeyup-ngeyup. Ana kene ora ketang mung sedhi lho ya Penemban. Aduh Sang Dewi. Mboten kok ateges kula niku badhe nduwa mboten. Nanging kalenggahan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya amargi menika para brahmana dipun timbali kaliyan dewa ing Kahyangan supados anekseni anggenipun para dewa badhe paring pitana dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa. Lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Dene lepatipun titah menika krana ngertos-ngertos dewa wonten ing Kahyangan. Lajeng dipun anggep ngrisak wewangunan lan pepasrene Kahyangan. Teka mesake titah kuwi mau. Banjur titah kuwi mau sapa Penemban? Inggih. Nggih. Titah menika wonten kalih ingkang nalika semanten dipun cemparing kaliyan Raden Janaka lajeng kendhang kapracindhang ngantos dumugi ing Kahyangan dene titah menika ingkang setri nami Dewi Wara Srikanti ingkang lajeng ingkang kakung nami Raden Gatotkaca menika Sang Dewi. Dewi Wara Sembadra dupi midhanget sabdane Sang Wigu. Bilih titah ingkang badhe kacemplungaken wonten kawah Candra Dimuka menika Dewi Wara Srikandhi miwah ingkang putra Raden Gatotkaca. Satemah sakaya murup kamurkane kaya nadaya pangaribawa nempuh angyaning Sang Dewi sarirane saya mekar jelek dadi buta gedhene swalaknan. Wah. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah dewa-dewa padha nasar tumindake. Srikandhi Gatotkaca ora luput teka arep dicemplungke kawah. Oh. Kori sela matangkep iki tak dobrake tak jebole Kahyangan tak obrak-abrik.
geger para apsara apsari sami lumajar nungsang palang numbuk bentus wonten menapa Kakang? Perkencong Waruda yang waduh iki kisan geger Adi Guru. Menika wonten pengamuk ing buta. Yaksa sinten Kakang? Lah mangke nggih tekan mriki. Wah. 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 Oh, adalah iki sing tak goleki Dara Guru. Yo, yaksa kita sapa? Oh, aku iki buta kleyang kabur Kang Inan. Aku Badra Yaksa, ngamuk punggung ning kayangan apa arep kita. Merga dewa tumindak sing ora sak mestine kayangan bakal tak obrak-abrik nyatane wae Sri Kandi karo Gatotkaca tiba ning kayangan. Nanging malah mbok luputke. Monggo nggone tiba ki ora disengaja yo. Ora gelem balekke Sri Kandi lan Gatotkaca kayangan tak gawe bosah wasih guntur angin guntur geni tampanono Badra Yaksa. Guru daya kemandenmu Ratu Momok Kakang Narada buta menika teko ampuh Lagi ampuh mawon. Lah Adi Guru niku nggih aneh tita ora luput karo cemplungke kawah. Lah talah. Lah niku senajan wujude buta ning ajeng jejeke bebener. Mula diayomi Gusti eling lho dieling. Ala niku mboten badhe tumama ing becik. nggih Kakang ulun ndodho dhateng kalepetan ulun. Yen ngaten Kakang Narada, Sri Kandi kalian Gatotkaca supados dipun luari bebantanipun dipun suwanaken mriki. Lah nek ngaten nggih ngestaken dawuh Adi Guru. Sri Kandi lan Gatotkaca kita sakloron ulun luari lan Boyasida ulun Pidanapati. Malah ulun ingkang minta aksama matur sembah nuwun pukulun. Nggih, matur sembah nuwun pukulun Badra Yaksa. Sri Kandi lan Gatotkaca kanthi bali mudhun ning madya padha ya maturke panuwun pukulun.
Oh, Raden ayo sampun kundur malih wonten pertapan. Iya Panembahan. Kabeh saka merga saka dawuhmu. Aku wis kasempatan ngluari Sri Kandi lan Gatotkaca. Nggih syukur yen mengaten. Ngaturaken kuwi panuwun Panembahan. Kula inggih nderek swita lan nderek ngayom wonten mriki nggih Panembahan. Nggih, nggih. Nggih mesti kemawon kula tampi Tarayu. Menika Raden Arjuna ingkang rawuh Ana pendhita wis ngerti marang aku. sinten ingkang boten tepang kaliyan Tika. Kyai Kajanapria lan nepangaken kula Begawan Widaradewa. Begawan Widaradewa. Lah iki garwa aku loro kok ana kene. Nggih. Samenika sami mapan wonten mriki. Sembadra Sri Kandi. Ayo kundur ning Madukara. Moh. Bapakne saiki wis dadi wong kejem. Wong tegel lan aku wis ora krasan. Mapan ana ing Madukara aku wis krasan mapan ning kene. Moh bali ning Madukara Obat. Kula nggih boten purun. Kula tak teng mriki mawon monggo kajenge pangeran Ajeng Rabi mulai nggih monggo. Wong lanang cengling KDRT jenenge. Obat sampun kula tak teng mriki kemawon. Kalih kula mawon napa Ndara Ayu? Kula nggih dereng gadah lho niki. Anggepmu apa? Anggepmu apa? Wegah kok karo koyan kuwi buta. Ya wis nek emoh ya wis. Begawan Widaradewa. Ketok banget nek kowe milik karo garwaku. Mboten. Mboten estu mboten niku saking kekajenganipun piyambak kang garwa. Ora, kowe tetep tak anggap pepalang, mung kudu tak untapke nyawamu. Widarayaksa aja meneng kowe nyabut kae. Oh, lah dalah untal malang Raden. Oh. Wah. Ah. Ayo sambato. Wah. Mati. Wah. Waduh. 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 Waduh mati aku. Waduh. Waduh. Kok jebul butane Badar Dimas Tiyaki nggih Kang Mas. Kula nderekaken pendhita kula wau. Lah pendhitane mau sing dadi cantriye Setyaki mestine pendhitane nggih sinten malih Koko Prabu.
Raden. Kok malah lajeng nyembat dhateng kula niku pripun? Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten jebul paduka madeg Brahmana. Wonten lepatipun ingkang rayi nyuwun pangapunten Koko Prabu. Wisnu kuwi panitise binelah dadi loro. Kresna lan Arjuna nanging merga saka petengmu nganti ora bisa ngerti yen Kresna mendhita lan meneh. Lah kok dadi kowe mentala karo anakmu dhewe? Nggih, kula lepat Koko Prabu. Kala wau wonten negari Ngamarta. Koko Prabu paring dawuh pangandikan yen to Abimanyu nyidra Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada. Lah pun Kakang ki wis sawetara mapan nang Widara Payung kene. Mula ora rawuh ana negara Ngesti Ngamarta. Lan pustaka Jamus kuwi ora ilang nanging pancen tak singitake. Dadi sadurunge pun Kakang madeg dadi pendhita iki mau luwih dhisik nganggo aji panglimunan nyingetake pustaka Jamus Kalimasada. Merga Jamus Kalimasada ana kang bakal mamrih. Mula banjur tak singitake kejaba saka kuwi. Jamus Kalimasada uga tak nggo srana nggonipun Kakang gayuh wahyu katentreman. Ngono Arjuna gayuh wahyu katentreman. Gayuh wahyu katentreman, katentreman meneh. Menapa sampun kasembatan? Inggih pestine nggih sampun. Lah ya wis. Wis wahyu katentreman wis sinarira. Nanging mengko dayane uga murakapi kanggone para Pandhawa lan kawula Ngamarta. Inggih matur nuwun. Lajeng Kresna ingkang wonten negari Ngamarta. Wis timbang kowe mengko malah isin dhewe sumingkira dhisik. Nemana garwamu lan putramu Abimanyu kae. Pakde, aku sing sowan, Pakde. Lho Pakde, kuwi sing nang ngarepku sing gawe elek jenengmu kuwi. Iya, pun wis preso kok. Aduh, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Sampun damelku cemas paduka Ger Prabu Kresna. Nggih, kok nggih dadak Mimbonata Ndhurawati. Nggih, pot-potipun. Pot-potipun mundi dawuhipun Angger Kurupati. Kula nyuwun pangapunten nggih, Ger. Kula tak wangsul. Nggih pun. Sing empun nggih pun benjang ampun diwangsuli malih lho. Kuwi durung aku wis oleh bali. Nggih. Nggih. Antasé Antaraja wis saiki. Aku tak bali ya. Ya wis kono bali ya. Ning janji besok tok baleni meneh tak polo meneh. Ora aku wis kapok. Tak bali ning Saka Lima. Wah, gugu karepe dhewe. Bapa Durna diwirang-wirangke. Wah, kuwi kabeh merga saka lupute Durna bapakku. Mbuh ora idep. Ayo, ndi Kanjeng Rama wis kondur ning Sukalima kowe bali yo. Ora gelem bali. Bali nek wis nyangking sirahe salah siji saka Pandhawa tungkak Tamarana. Wah.
ngono.